botol iki. Man. Kuwi tok. Ya ampun. Pesen anu gede. Bangku anu yo, berapa yo? Ngendi? Iki to, iki masuk sama aku. Pas nanti lebih nang Facebook, aku kan dari yo penggemarmu dah. Oh iya. Alah. Penggemarku tenan. Ya ampun lagi posting nurut-nurut ki ya aku ndelok. Komentar engko lho. Oke. Absen lho. Yo enggak tak buka ya pene. Oke. Berap lu yo. Aku tak golek. Ya, oke. Ya. Ya. Lara CS ring. Rene ki amet intain ki rene kok. Terima kasih Mas Yandu. Kok kae kapringe kak ning kono. Kae. Pring. Kae yo. Kae. Mlaku kau. Aku golek es lho, Bro. Ya. Aku yo nang grasak omahku yo. Ya ya. Ya ya. Iki lapo? Bah. Yo. Wong tuwek ra nduntu ya wis sok numpak motor. Iki lapo? Ngapa-lapo? Bapak mana di? Di? Mantap.